Ya tembak ndi ya kuwi? Sing ora ngono kok iki. Piye iki sik? Nah, tonyo Pak kena kuwi antem. Kena. Iki. Lha kuwi lho mlaku lho. Oh. Yo, antem yo, ben yo tak serang ali yo. Oke. Suwi. Ya, Pak. Aku ora bisa tos. Hah? Aku ora bisa tos. Ampun, Mas. Ampun. Loh, napa gak mlayu? Cek sandal, cek. Masa? Oh iya. Juga ya. Lumayan oleh sandal. Endi yo? Kene yo. Wes kene. Kene. Ayo meneh. Yo, siapa lu bocah kene mau? Kenapa? Aku ora ditantu muka. Mesti aku arep mlayu aku. Anak-anak lho yo. Lah kuwi. Yo, hantemen yo selang ngalih. Ngarepku Piye to pasti. kuwi? Kowe to jebule sing kemeng anu cah bocah mlayu, he? Kowe nantang. Nantang kowe. Lho, napa lho Mas? Ya.